Sudah persiapan? Aku duduk apa berdiri Mbak? Bagusnya Mbak. Duduk ya. Duduk gini. Tiwas wes tenan jebol bolang biasa. Tiwas wes tresno aku mau anggap apa. Tolong iki ati kemalang bocah cacai isih ora nyangka kowe bali karo sing wingi sing jaremmu ngelarani. Anniversary lagi tak kira ning pelaminan jempol dadi pelampiasan. Rajaku kanggo kowe sing dinggo pelampiasan, semangat terus perjuangan. Isih kereng sok kelingan pas pertama dewe kenalan kowe curhat warna-warna ha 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 saiki ning jeng kurang bakoh piye kok larani tetep ning kene kok sia-siane aku tetep rogowe kurang sayang piye kurang kemati kepiye kowe teko nggawa tresno kowe lunga aku sing lara.
boy.